sesepuh saking Cirebon saking Indramayu dihormati. Dikini sesepuh saking Majalengka, khususnya sesepuh saking Ciborenan. Mangga mangga. Nggih mangga. Disambut. Sumangga kula aturi kangge nyoderet papai arif saking Ciborenan. Mama mandor halin kang hormati sing mairi mamae milen.
Pripun kabare kejel? Den bagus. Kabare saya tak kenal. Iya alhamdulillah isin sehat walafiat. Panjenengan paman kecet-kecet ketinggal teng pundi kemawon. Menyong iki lagi orang yang makaya gitu. Dia lagi bolak-balik masjid, tajuk, majelis taklim, ibadah, muter-muter, urus. Ibadah baik muter-muter, tapi makanya kira-kira ada males. Primen paman makanya jadi males. Paman iku yang ketinggal masih lamun golongan kaya golongan kaum kasab, kaum usaha, duduk manjing golongan kaum tajrid, ya kudu usaha kudu mekai. Aja-aja paman ketinggalan kaya wong juhud. Padahal sebenarnya paman kedudukannya dinuweni maring Gusti Allah masih ning golongan kaum kasab. Ari wong kaum kasab iku ya kudu mekaya. Kedudukannya ya kedudukan usaha kudu mekaya kudu usaha. Yen paman kaya wong juhud iku sebenarnya iku yang nafsu syahwat kang sangat halus. Seolah-olah katone panjenengan iku wong kang juhud, wong kang ora demening dunya. Aduh, ya pengen ini sih, ya kayak aden bu, orang makanya rapper cerita ke dewek, ya jati ruang. Bakai suniku ya memang kedudukannya wis ning kaum tajrid. Gusti Allah wis jamin nyukupi rezekine. Isun cukup ngajar murid. Mulang santri ngelola sekolahan ngelola madrasah. Wis dinjamin rezekine. Ari paman ya kudu ikhtiar kudu kasab ajat. Seolah-olah dadi wong juhud. Iku sebenarnya nafsu kang terselubung, nafsu kang halus. Aduh, jadi mau konon deh. Ya kaya sih kaya iya, unang-unang ning jero kay paman iki sebenarnya mah kaya wong juhud. Ati kecil itu rada pengen dialem kaya seolah-olah katanya wah ibadah. Kok kira-kira orang makaya kaya tembur jadinya tak dewek. Oh pengen semua konon sembayang wirid majelis taklim. Ku pengen kaya dia. Iya pengen sing kaya apa yang Gusti Allah dirumueni ya ora bisa bang. Engko yen ketetapane panjenengan wis manjing golongan kaum tajrid. Iya kok dadi kaum tajrid. Yen panjenengan wis dadi kaum tajrid masih mekaya. Iku ya berarti hina dina. Kaya dini sunien masih mekaya meleter-meleter. Iya nyawa ngopeni sapi ngopeni wedhus nernak pirang-pirang ya bebek ya meri. Iku ya diarani serakah. Sebab isun wis den cukupi. Rezekine maring Gusti Allah isun cukup ngajar murid, mulang santri ngelola madrasah ngelola sekolahan. Mongkon. Oh, jadi nyong ki manjinge ki bagian kegiatan sih baik, tapi sebenarnya ada nafsu syahwat halus kang terselubung konon den. Iya pun sebenarnya nafsu syahwat kang sangat halus terselubung maring panjenengan. Waduh, ya kebaca kayaknya. Ketangguhan panjenengan liya.
karena paman ngandikane ahli sufi ahli tasawuf ngandikane mengkene wong-wong sedikit kehendakmu agar semata-mata beribadah padahal Allah Subhanahu wa taala sudah menetapkan dirimu sebagai golongan orang-orang yang berusaha, orang-orang yang kasyaf untuk mendapatkan duniamu, maka keinginanmu yang seperti itu termasuk perbuatan syahwat yang sangat halus. Oh, jadi nyongki kegiatan mengkene lih termasuk golongan syahwat yang sangat halus, padahal nyongki golongannya masih golongan kasab, golongan asbab, golongan usaha konente. Iya jamiluning golongan isun wis den tetapaken golongan kaum tajir. Yen panjenengan mlebu ning golongan isun, ya panjenenganku sebenarnya nafsu halus ya kedudukannya kurang bener. Sanajan niate siap bagus, tapi yen isun wis golongan tajir masih makaya meleter-meleter, iku ya isun tergolong wong kang serakah, wong kang hina-hina. Isun den sukane kedudukanmu Gusti Allah, den cukup rezeki, cukup ngajar, mulang ngaji, ngelola madrasah, ngelola sekolahan ya wis den jamin rezekine maring Gusti Allah. Oh, kon ya ya beda golongan berarti ya. Ari nyong mah golongan asbab, golongan kasab, panjenengan wis mlebu ning kelompok golongan tajrid. Waduh, ya bakal tajrid ku ya golongan tingkat tinggi ya ten ya. Golongannya para sadikin, para aulia, para arifin ya beliau.